Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adata wal haqiqiyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, hadirin ingkang kula hormati, alhamdulillah kita saged sareng-sareng ngajengaken pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged mampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika monggo kita sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kasiran nawali ya hassan al-fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdian bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul fatihah. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara soal iktimat menika kangge pijakan awal kula panjenengan sing kepengin lumebet dhateng hakikat ibadah utawi tariq dalan tumuju dumateng Allah. Iki biasane tiyang niku lek pun sithik akeh pun mulai melangkah, mulai sithik-sithik kenal tawakal, sithik-sithik kenal torekoh, sithik-sithik ngerti niku wau soal iktimat sing pun dibicara niku sing kata-kata niku terus muncul semacam keputusan, muncul semacam sikap. Kaya-kaya perkara-perkara sing sakliyane Gusti Allah ki ganggu. Ngoten. Kaya-kaya niku ngoten. Dadi lek wae napa penenggene pengaosan sing sampun niku dibicara soal pokoke wis kabeh Gusti Allah. Dan niku terus muncul kesimpulan sing marai aku rapata iso ngibadahi marai kakan penggawean ini. Nah, kakan penggawean. Akhirnya aku terus ya mbaknya kepengen dadi wong sing lepas tanpa gawean
Mugo kadung percaya lek rezeki sak macam-maceme kabeh niku Gusti Allah sing ngedum. Niku terus kepengin dadi wong nganggur. Lah ngoten. Lah niki akibat sing perlu diawas ya, perlu diteliti khususnya kangge kita kaum muslimin sing nderek toreko belajar nata ati, belajar wirid sak macam-macam niku kadang-kadang muncul niki. Muncul sikap kesimpulan nek nyambut gawe, penggawean, tugas macam-macam lan nisbate kiai yo kaken mulang bocah hingga rai wiridane kotor nek oleh soal wiridan. Mulang barang itu gak akan kumpul uang ini gara-gara hati ruwet nyambut gening pasar bentuknya roh uang maksiat bentuknya roh uang ngapusi ini lah gara-gara selas peteng tok hatiku selain itu aku tak rasa nyambut gawe ya. Ini kesimpulan sing muncul uang sing kepengen tawakal ini sok muncul ngaten. Sing nyimpulke piyambak-piyambak, sing mutuske nggih dhewe dhewe. Mergo apa bolak-balik iki karena iktimat malih niku wau. Mergo dhewe penganggep lek sing ngarai ati peteng niku lek nyambut gawe niku cilik salah tembak malih. Salah tembak malih wong. Sajane soal padang karo peteng niku dudu soal gawean. Lha itu lagi. Padang karo peteng niku ya soal kesadarane ati ya. Nyatane akeh wong sing ora duwe penggawean ya panggaran ibadah. Gitu nggih. Nyatane akeh wong sing sregep ngibadah, jamaah limang wektu tertib. Gitu nggih, salat sunate tertib, wiridane tertib. Tapi tokone ya panggah buka. Ya panggah oleh bathi. Lha iku nggih kata ta nggih. Mulane mboten jaminan. Ngriki niki Syekh Ibnu Athaillah wonten ing Kitab Hikmah ingkang kaping kalih sasampunipun dawuh soal itimat Syekh Ibnu Athaillah dawuhaken iradatuka at-tajrid ma'iqamatillahi iyyaka fil asbab minas syahwatil khafiyah iradatuka at-tajrid ma'iqamatillahi iyyaka fil asbab minas syahwatil khafiyah wa iradatuka al-asbab ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajrid inhitatun 'anil himmatil 'aliyah iradatuka olehmu ngarepno at-tajrida ing lakon tajrid. Lakon tajrid niku lakon sing mek njungkung wiridan salat. Namun ngoten niku lho, sama sekali tidak mengurus tumindak-tumindak duniawi. Niku jenenge tajrid. Sementara ma'a iqamatillahi iyyaka sertane oleh manggoaken Allah, manggoaken iyyaka ing ya sira dipanggokno fil asbab ing dalam panggonan asbab. Wong Allah taala kuwi manggokno awakmu manggon ning makom asbab. Dadi kowe iki dadi sebab. Jadi sebab lan kowe kudu pancen kudu nglakoni sebab masuk tengene sunnatullah sing rupa sebab lan akibat niku wau lek pengin napa lek wong niku napa mangan ya kudu ana panganan sing digoleki ngoten. Terus niku jenenge makam asbab. Wong makame sing dipanggokne Allah awakmu kuwi karo Allah dibagai makom asbab kok kowe kepengin tajrid. Sing kepengin kowe lho. Sing kepengin tajrid itu kowe dhewe. Ngono iku ora wong ningkat nang ibadah. Senajan alasan awalmu alasan arep ibadah aku tak leren eleh ku macul, tak leren aku laku dagang, aku tak ngusnah. Tak pokoknya ini juru kamar ya. Anak sopo-sopo aja diurusi. Pokoknya moco wire terus. Sampai anaknya ra sekolah ra diurusi. Bujurnya ra diblonjo gak diurusi. Sawahnya bro gak diurusi. Oke. Okay. Niku ketoknya kaya uang nekat. Uang bener-bener percaya karo Gusti Allah.
Tapi sakjane niku meneng-meneng dudu wong ibadah, tapi niku wong nuruti syahwat. Nah, syahwat apa to? Syahwat pengin penak. Penakan apa? Penak e wong ibadah sing gak diriwuhi nyambut gawe. Berkumpulnya suatu angel memadukan antara ning ibadah menyambut gawe niku sok-sok angel. Jadi pengen sing aku tak ibadah sing tanpa nyambut gawe, jadi melakukan hatiku penak. Sing digoleh duduk ibadah, penak ini gula. Lah, ni gua jenenge wong sing model ngoten niku jane ora wong tawakal, dudu wong sing ningkat no ngamal, tapi niku minas syahwatil khofiyah, syahwat terselubung, dibungkus dengan bahasa ibadah. Dan ini kata loh, berkembang tengah-tengah masyarakat toh, nih. Dengan gaya jaluk sumbangan dan ngajak amal jariah, maknanya apa? Aku tak gak usah kelangan, aku cukup macak jadi panitia. Sing kelangan jen wong-wong wi, aku tak macak jadi panitia. Tapi kok jadilah wong ngarani ke masjidku loh. Kita itu yang ibadah gitu nekat bangun masjid yang meneng-meneng itu sakjane mengamping-amping. Ramadan. Mengamping. Ini kata gejala itu. Mun jawa aja salah paham loh, nggih. Mutu aku muni ngene dur wah Kiai Jubang iki anti bangun masjid mboten, kula mboten anti bangun. Cuma sikap sing kula omong niki sikap ati, keniatan muncul ati. Duwe rasa ketoke kaya berjuang ning sakjane amping-amping ngoten niku saged terjadi. Itu yang dinamakan syahwat khofiyah. Khusus soal tajrid niki nggih ngoten. Ngoten. Dados enten tiyang sing pun mulai ngrasakno enake wong wiridan, ngrasakno wong gak gantung ning amal tapi gantung teng Allah niku pancen enak. Tengok-tengok moro-moro enek wong salaman kok. Mereka ada yang soal, assalamualaikum, pak anak kula panas, uyah, disebul, mereka waras, terus wonge ngeteri gula kopi, akhirnya dia elak ngono toko ku tak tutup, pak itu teluyah, niku jadi orang wong tawakal niku, tapi niku mana ada wong males nunggu di toko, syahwat ini tengeriku niku, syahwat khofiyah. Dan lah niki kadang-kadang penyakit model ngeten niki sering muncul tengene abid zahid yang sing aktif tengene aktivitas-aktivitas keagamaan niku biasane ngoten biasane. Dan niku mun apa nggih terus kaya umum niku to lah. Lah akibate napa ngene menawa niki perlu napa terpaksa kula omongne. Akibate melenceng krana niku syahwat khofiyah. Krana niku syahwat khofiyah, syahwat sing terus lubung. Kadang-kadang institusi kelompok atau jamaah sing sakjane awal-awale biyen niku niate nggih ibadah. Tapi bangsa niatnya melenceng, akhir-akhir institusi kelompok jamaah itu menjadi lahan pencari penghasilan. Mulanya pun kaget lah, moro-moro enten kelompok singkin pas gunung bae, capi, ikhlas, murni, bangsa tiba putra, serbutan mbek mantu. Ya ini kumurkan apa? Naliko, putra kali mantu niki wau, pengen lakon niko ya abai sing. Bener-bener tawakal tenan tanpa nyambut gawe nyatane anak bojone abah iki wis cukup. Wis putra karo mantune melu-melu niru gak nyambut gawe. Ternyata napa ndek ngerti uga rumangsane sing nyukupi niku salam templeke murid-murid niku. Wah, akhirnya sing gak berhak maris jadi guru apa cuma mantu apa anak lah akhirnya mantu karo anak pecah. Uga pol-polane pol tibake niku rebutan salam templah. Jadi kula pun nun sewu yen sedo umum to nggih. Niku wajar, ngoten lho maksud kula jenengan ora usah gumun. Lah enek kedadian ngono kuwi gak usah gumun, gak usah kaget. Mergo pancen sejak awal niku pun enten syahwat khofiyah masuk teng mriku.
Sehingga nalika nek jek ana abahe jek urung patek ketara kok bungsu abahe wis sedo lah baru sawat kopi niku ngrembaka dadi aktivitas. Ada. Niki perlu panjenengan ngati-ati. Lek sing berkaitan kali soal niku enten malih sing kadang-kadang kula panjenengan mboten sadar krana tajwid malah tanggung jawab keduniawiane ilang dhewe lali lek makom asbab napa to makom asbab niku penake omong selama panjenengan iku karo juragan diuncali arit maknane sampeyan kon ngarit lek sampeyan iku diuncali keranjang maknane kon gunakne keranjang sampeyan kok diuncali timba maknane kon nimba sing sepinten pertemuan sing rumiyin-rumiyin sampun kita bicara takdir niku munculna perintah. Saman kok ditakdir jadi pejabat kongkon adil, ditakdir jadi wong alim kongkon mulang, ditakdir jadi wong suki kon loman, ditakdir jadi wong larat kon nerima sabar donga. Iku mun genah. Nek ditakdir sampean jadi wong tani kon tumandang gawe tani. Lah, oh nyatane sampean karo Allah ditakdir duwe modal. Karo Allah nyatane ditakdir duwe toko. Karo Allah nyatane ditakdir duwe usaha, duwe PT, duwe UD, duwe macem-macem. Lah kok terus leren plak ora diurusi niku ta nggih. Jenenge ora ngerti perintahe wong sing ditakdir. Betul nggih. Ya niku sing diarani syahwat khofiyah niku ingin lari dari perintah. Mboten ingin lari dari perintah. Mergo filosofi awale pun mboten bener. Wong sing modal duwe penyakit ngeten iki, dia ingin lepas tidak punya kerjaan. Dengan alasan ingin jungkung ibadah, niku pemahaman tentang ibadah dereng pas. Dikira ibadah ya muter tasbih tok kuwi. Dikira ibadah kuwi ya lungguh sila ning masjid kuwi, liyane kuwi duduk ibadah. Niku. Masjide kurang jembar ngoten. Rumangsane sujud ya ning masjid tok niku padahal teng pasar ya iso sujud, teng toko iso sujud. Penggalan iso sujud, ngene tempat-tempat gawean iso sujud. Tapi nalika piyambake salah pemahaman bahwa ibadah itu hanya di masjid di atas sajadah muter tasbih. Maka dia punya penganggep lek nyambut gawe kuwi ganggu ibadah. Nalika dia penganggep ngoten akhire piyambake pengen golek suasana sing ora keganggu. Lek gak golek Gusti Allah to. Wong sing ngoten iku lek berarti ora manut Gusti Allah berarti gak nyembah Allah tapi nyembah kepinginan sing gak keganggu niku wau. Sitik banget loh niki nuzau niki. Pancen ngaji fikam niku rada jlimet. Rada mergo niku salah sisrit mboten tok pun. Pun kliru nganggepe. Men perkara niki salah kaprah bahwa masjid ibadah kalau gak masjid bukan ibadah niki saged muncul syahwat khofiyah ngene iki. Banyak dia sengsara asale nek sing bener kan ngeten. Masjid ini ibadah, ning jaba masjid yang ibadah maknane apa? Berarti lahan ibadahnya jembar ngoten. Nah, kula sampean biasanya dipaksa kon ibadah sing jembar iku kabotan. Pingin ning ibadah iku sing ciut-ciut tahe, tak tengok-tengok ning jero kamar, wiridan gitu, tapi persoalan-persoalan uripku selesai dengan sendirinya. Ngoten aku tak wiridan jaluk ijazah hizib iki, aku tak ngewetu, tapi engko bojoku wis oleh rezeki dhewe, bojoku wis oleh duit dhewe, anakku engko wayahe bayar SPP moro-moro nek sing bayarno, senajan dudu aku lho ngoten niku. Dan niku terus jangkep mulya, itu dapat karomah. Lha sampean berarti lek getun jungkung tajrid, niku tibake ora manut perintahe Allah. Tapi ku manut kepinginan sampean. Lah wong sing manut kepinginane dhewe ku jenenge gak manut Allah. Maknane ittakhadha hawahu ilahahu. Dia menjadikan hawanya menjadi tuhannya. Dan nek pancen kowe manut Allah ya berarti aturane Allah sing bongo. Nek kowe diuncali arit ya berarti arite kuwi kudu dimanfaatno. Nek kowe diuncali modal ya modalmu iku kudu mbok obetno. Lek kowe diuncali sawah, lek kowe salah ya sawahmu kudu mbok tanduri. Nah, kecuali lek karo Allah taala kowe moro-moro digawe
kesempatan ora lah apa lah apa. Lah piye wong kabeh penggawean wis ditandangi anake. Secara fisik aku ki ya wis tuwa, sithik-sithik wis masuk angin. Lah aku melok ndahut, melok macul tambah sengsara. Lah aku dagang ya kalah set karo sing nom-nom. Ngoten. Lah niku jenenge wis wayahe tajrit. Ngoten. Wis wayahe lepas saka tanggung jawab penggawean-penggawean duniawi. Lah kuwi njungkung kok. Utawa pancen isih enom, dhewe cek dadi santri. Nyatane geleng-geleng senajan dhewe gak nyambut gawe karo bapake dikirimi ben wulan, senajan dhewe ning pondok ming ngobahno pulpen karo maca kitab tok nyatane kiriman teko. Lah niku pancen harus tajrit tenan ning pondok dikirimi wong tuane sak wulan 100.000. Terus dhewe ning pondok isih nyambi. Nyambut gawe, buka toko, nyewa sawah, ya ora sida ngaji. Niku jenenge makome makom tajrit, tapi pengen asbab. Tiang sing model ngoten niku akibatnya beda kali sing dhisik wau. Lah sing dhisik wau makome makom asbab tapi pengen tajrit. Niku akibatnya kesimpulannya jenenge kuwi syahwat khofiyah. Lah nek sing kedua mboten. Lah sing kedua niki makome makom tajrit, tegese karo Gusti Allah jane wis dicegati. Penggawean-penggawean karo Gusti Allah wis dicegati. Yang nyatane usaha macam-macam bangkrut terus. Tani bangkrut. Iya to nggih? Dadi pedagang bangkrut, buka toko cures. Dilalah hubungan dagang kayu diapusi wong, dadi tukang gak iso. Ngoten. Arep dadi pegawai negeri yo tamat SD ora ijazah pemane ngoten pancen karo Gusti Allah diparingi dalan cepet ngoten iku soal duniawine lha nek pun ngoten iku jenenge makome makom tajrit yo nrimo wong makome makom tajrit tok pengen asbab cara wong ngoten ngeten pangkat iki pangkat mekesuk kuburan. Wong kowe gak wudu, katok mundur dengkul. Katik kaosmu ya sredal-sredel, padha-padha nandangi fardhu kifayah, ngurus mayit aja ngurusi salate. Salat mayit ya fardhu kifayah, lah ngeduk kuburan ya fardhu kifayah ngoten. Ya tandang ana fardhu kifayah sing kira-kira gak usah nganggo sarung. Wong nyatane celanamu sak dhuwur dengkul ngeduk kuburan. Iku jenenge wis cukup nglakoni fardhu kifayah. Nyatane karo Gusti Allah kowe digawe tajrit kok pengen melu-melu asbab, yo malah ngruwet-ngruweti lakon. Wis to, donga sing tenan, wiridan sing tenan, dongakno anak putumu, dongakno negaramu, dongakno kancamu, dongakno kenalanmu, iku jenenge kowe wis melok urun nata donya. Jenenge kowe wis netepi dawuhe Allah. Jenenge kuwi karo Allah Taala diunggulno didadekno wong sing ora patek duwe penggawean ora lek dijak jagongan tok to nggih. Cara juragan ngono nyeluk guruwe kene lek jagongan minggu-minggu kok. Delok TV kene delok tinju. Dijak jagongan juragane delok tinju kok malah mboten. Kula tak mlebu teng kantor mawon. Ngono wae kan dong minggu-minggu kantore tutup kok. Nek minggu niku makome makom tajrit, aja buka kantor. Lah nek wong kok nekat minggu-minggu buka kantor yang lembur, niku jenenge ora wong ibadah neng. Niku jenenge inhitatun anil himmatil aliyah. Niku jenenge wong niku keplorot, kelungsur saka himmah sing luhur. Mestine ndek kudu menikmati ketajritan itu untuk munajat, untuk menikmati kenapa lepasnya soal-soal duniawi itu untuk benar-benar digunakan untuk takarrub, merasa akrab dengan Allah. Lah kok malah ndek nungwe kat yo ora le wong tuwa ku ya kudu obah terus sak ora-orane lek aku duwe sawah sak kedok sing tak pacuki lek sing solek bodoh-bodoh nyangone putu lak iso padahal anake iki jane wis mapan kabeh anake ya wis ngomong wis to Pak iki sawah niku ora usah diurus ben diurusi anake sampeyan ben mulan njaluk jatah piro wong kula sak adik-adik niki wong 5 lho. Niku gentenan sawulan sak juta ngoten kiat lho Pak. Sampan mboten usah mikir sawah niku ora usah ora le. Pokoke kudu aku sing lha ora urung kok sing ngurusi panggah anake. Dadi duduk manis ilang ngedengkel.
isuk salat subuh, bar salat subuh maca Quran, bar maca Quran. Awan sithik salat duha, bar salat duha dongano anak putune. Mari ngono istirahat sedelok turu kawilulah jamaah zuhur, bar jamaah zuhur ngono terus istirahat maneh mangan bareng anak putune ngudang dongakno bar kuwi maca Quran maneh, maca tasbih maneh, siap-siap salat ngasar sak teruse. Kemarin udah bunyi mas kesel, hari istirahat sehari baru sehari jam luru bunyi tahajud dengan anak putu. Ngono lah yo, ganteng tau rit ngono. Ngono sepos, karuan ora duwe nggon, bersaing bisnis yo kalah. Arep macul nganggo fisik yo wis pegelinu masuk angin terus. Gila ya? Lho kok nunggu kapan kan nyambut gawe? Lho sing dipikir pangkah anak putu ya, panggite arep urip terus. Niku jenenge keplorot. Dipenakno ora gelem niku lak keplorot to. Nah, mula sing hati-hati. Sing hati-hati kula panjenengan kedah berusaha ngerti papan lan empan. Aku iki makomku apa? Tajere ta apa asbab? Niku sing penting. Mergo lek sing milih tajrid, milih asbab niku awake dhewe kata sing salah. Salah tanggap niku wau. Mereka isine uang ini termalih nun saya usawang sinawan terus penak iko ya tajrid ngono penak orang usah nyambut gawe usurupe temoto sing jare tajrid jadi wong tajrid ora penak sembarang kalir ngenteni ya penak sing asbab iko sak wayah-wayah nekal duit lho terus sapa sing penak akhire gane sing penak mergo napa kesalahane soal apa to niku kedua-duanya salah. Kok kadang-kadang enten keterangan ngeten iki terus salah. Majiwa kok angel men kok salah kabeh. Jane mboten salah kabeh. Sing salah niku dudu tajrite, dudu asbabe. Sing salah niku karepe dhewe niku lho. Sing nentara tajrit aku dhewe. Sing nentara asbab aku dhewe lho. Muni aku dhewe ngeten iku sing salah. Mungkin mong diomongi kok aja iktimat ning sapa-sapa. Iktimat ning Allah. Lah kok moro tajrid diputusnya diri, asbab diputusnya diri. Jadi sing salah namung niku nek. Nah, soal piye carane nentokno kula niki tajrid utawa asbab? Lah niku kathah cara saja. Kathah cara lan wonten kathah pilihan di antarane siji kudu duwe guru sing milihno. Kudu duwe guru sing milihno. Dene mboten duwe guru. Ya istikharah utawi musyawarah. Makhoba manistasar, mana bima manistakhot. Ora bakal kecewa wong sing gelem musyawarah, ora bakal getun wong sing gelem istikharah. Dan itu setelah syukur nek saged lengkap, ya duwe guru, ya musyawarah, istikharah, dan itu langkung lengkap malih. Kangge lebih lengkap malih, ya kasetnya dibalik. Mungkin pas terangnya dipedot gak penak ngoten. Balik mawon gak sate. Sing tukang memberi informasi tentang apa-apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Enten ulama niku sing memang mewarisi laku dan perilaku Rasulullah. Lah niki sing jenenge ittabiul ulama fa innahum surujud dunya wa masabiqul akhirah. Ikuti, tunduklah, ikutilah instruksi ulama, karena ulama itu adalah surujud dunia, lampunya dunia, wa masabihul akhirah, dan lampunya akhirat. Ulama sing tenan, napa ulama sing tenan, sing dadi guru, sing iso nentokno, kowe tajrid le, kowe asbab le, sing nek digugu ngoten niku sinten? Iniku ulama sing menurut karetrianipun Al-Qur'an, innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Ukurane niku ora kok ukuran kitabe sundulange ngomongne penak, dirungokno wong akeh kesengsem, ngaji lucu, mboten niku ulama sing kena dinggo kedua, ulama sing kena dinggo ittiba. Niku ulama sing bener-bener yakhshallah, wedi ning Gusti Allah. Angin pestine niku cara kuno lek maknane innama niku angin pestine. Angin niku ora kejaba sing mesti tok. Niku berarti angin mestine niku kula biyen niku gak paham. Dibae angin pestine niku maknane hanya cara sane iki.
innama yahsallaha min ibadil ulama, yang bisa benar-benar takut kepada Allah itu hanyalah para ulama. Mana nih, lek ora takut kepada Allah, ya berarti ora klebu ulama. Ngoten. Lah kok enek wong aku dadi kiai. Tapi dheweke takut kelangan santri. Niku jenenge takut kelangan santri, agak takut dengan Allah niku. Enek kiai takut kehilangan popularitas. Enek kiai takut dilokne wong. Enek kiai takut dipaidu wong. Enek kiai takut lek gak oleh salam templek. Enek kiai niku jenenge ulama sing ora wedi Gusti Allah. Sopo ae ngoten lho niku wong niki ayat niku ora kanggo siji loro kok. Ya termasuk sing ngomong dhewe niku sok-sok ya keterak ngeten iki sampe mawon. Ngaji ning studio radio direkam semangat. Tapi lek ngaji rutinan sing kira-kira wong 10 mlokro. Lah niku ya ora wedi Gusti Allah jenenge ngoten. Ora wedi Gusti Allah. Ngoten. Wedine lek kelangan bolo. Lek ulama sing tenan iki wedine teng Gusti Allah. Nggih niki lho. Ulama sing model ngeten iki lho. Sing kena dinut sing tenan. Cara Jawane niku kula enggak ndamel istilah ulama sing napa jeneng komandan. Ulama niku ana loro, ana ulama informan, ana ulama komandan. Lah soal informasi ilmu, carilah ulama sebanyak-banyaknya. Terimalah informasi seluas-luasnya. Tapi soal sapa sing maringi komando langkahmu untuk keselamatan dunia akhirat, golek siji ae. Mergo lek komandan kok akeh-akeh bingung. Sing sitok tiap, sing sitok lari lho, lho terus piye lek. Niku lek komandan lho nggih. Mulane sosok enten tiyang niku krana mboten patek paham soal niki. Kakek soan kiai malah bingung. Duwe soal soan kiai kono dawuh ngene. Soal kiai kaya mana dawuh ngene. Ya mana mereka urung enek sing diangkat dadi guru. Lah soal dadi guru nuwun sewu. Kriteria guru itu tidak mesti lebih pinter dengan sing dimuriti. Soal iki lho, nggih. Komandan itu kadang-kadang pengalamannya kadang-kadang boten luwih pinter timbang sing dikomandani. Contone sopir karo kernet. Dalam hal kemuliaan kedudukan di mata bos, sopir itu lebih tinggi derajatnya. Tapi dalam hal pengalaman melaku, niku kernet niku luwih pengalaman, lan luwih ngerti suasana. Awas, bisa. Baik, gini. Lewat niku sing iso ngomandos kernet. Ya nek sopir kok kemlelet. Alah, ter kowe kernet ngomando aku nyetir karepe dhewe wis pokoke kan ya ditangkep polisi tenan wong enek rambu-rambu barang ora dihindari. Begitu nggih, wong enek tukang becak mepet bareng dhewe ora roh, sing roh kernete kok. Niku cara contoh teng perjalanan lahir, contoh teng perjalanan Isra Mi'raj secara pangkat kedudukan Rasulullah dengan malaikat Jibril itu lebih tinggi Rasulullah. Tapi dalam hal perjalanan Isra Mi'raj, Rasulullah manut komandone Jibril. Ren, salat, monggo salat, salat. Terus salat monggo terus. Ren, salat, monggo terus. Terus manut malaikat Jibril. Niku perjalanan Isra Mi'raj, sami kare perjalanan rohani ini. Sapa sing ngomando tajrid? Sapa sing ngomando asbab niku lek duwe guru paling penak, duwe komandan niku paling penak. Enak orang di komandan, nak pilih-pilih diri. Itu kadang-kadang pas penak jadi cocok, wah cocok, aku sih cocok, tajri tinggi gue pas orang cocok, wah orang penak, tajri jeng penak, asbab, ayus. Akhirnya nunggu saya udah diwang gelecah-gelece. Ya, cara-cara ngerti nama gelecah-gelece, ya. Gelecah-gelece. Jadi bingung, keluarganya barang melok bingung, jadi ini bener gue, ini tuh kok gak mesisan. Lain yang duit gurunya itu yang tanggung jawab. Bener. Mereka guru niku ngerti. Oh, iki pasti posisi ning kene, cara dokter ngoten ngerti. Ngerti ndi panganan sing oleh dipangan, ndi sing gak oleh dipangan mergo penyakite.
Nek duwe dokter, ngoten. Nek gak duwe dokter nggih. Tuku obat tok ning obat eceran niku ora ngerti niku mengke nek efek samping nek macem-macem gak ngerti. Ngoten. Niku sing penak pancen wong niku kudu duwe guru. Dadi wong belajar teng tarekah, belajar nglakoni soal perjalanan rohani harus punya guru. Ngoten. Lah terus kriteria guru sing iso milihno asbab karo tajwid niku kriteriane terus pundi siji niku wau. Mewarisi sikap dan perilaku Rasulullah. Mboten namung mewarisi informasinya Rasulullah. Nek sing mewarisi informasinya Rasulullah iku jenenge ulama sing tabligh. Dia ulama tapi tugasnya namung tabligh niku gak kena dinut. Namung kena dirungono informasine mawon. Tapi soal keputusan, iya saya melangkah. Iya saya ke sana. Iya saya ke sana niku untuk ngomando niku kudu golek ulama sing mursyid. Megolek teng ayat Qur'ane teng ngene surat Kahfi kok didawaken wa mayudlil falan tajid lahu waliyam mursyida. Wa mayudlil sapa sing Gusti Allah nyasarno ning gone wong kuwi falan tajid mongko ora bakal bisa nemokno sira lah kedhe wong kuwi ora bisa nemokno walian mursida ing wali sing bisa nuntun. Nah, niku ayat Qur'an. Berarti mursid, syekh, guru, tarekah itu mutlak diperlukan bagi setiap orang yang butuh mengadakan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ukarane ayat niku pancen nuwun sewu, ayat Qur'an niku kata sing kuwale, Pak. Ayat Qur'an niku anggere penting ngoten ukarane kaya diwale. Niku nuduhno lek penting, ben oleh perhatian. Terus ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Niku lak diangen-angen sing tenan ngoten kaya kuwale. Gusti, namung dateng panjenengan kula nyembah, namung dateng panjenengan kula nyuwun tulung. Tapi jenengan angen-angen sing temenan ngoten. Nyembahe karo nyuwun tulung iku dhisik endi? Aslinya lho ke, nyembah Allah karo jaluk tulung teng Allah niku dhisik pundi? Ya dhisik nyuwun tulunge to. Iya lho ke, tapi krono niku penting diwalek. Kali Allah Ta'ala diwalek. Sampai kali niku wau, sapa wonge sing kesasar, ora bakal mbok temokno wali mursyid. Niku lak ngomong kuwalek to sakjane. Niku jane kudune sapa sing ora nemokno wali mursyid mesti kesasar sakjane. Ya mesti to. Enek sopir urung tau roh dalan ngriku mek duwe SIM tok karo iso nyopir ngoten tok. Ketepan upamane wonten sopir anyaran biasane trayeke Blitar Malang Banyuwangi. Ketepan iki ndek di liger karo juragane trayeke dile ndek. Blitar, Kediri, Kertosono, Nganjuk, Purwokerto. Dan sing pengalaman liwat kono, sing biasa wirawiri liwat kono niku malah kernete niku. Supire niku dereng tau liwat ngriku. Lah kok ora manut kernet. Nek rambu-rambu larangan bare ditawa ora mergo mang enak petunjuk. Surabaya napa Pertosono terus lurus mboten gak ruwet niku enten rambu-rambu larangan. Dan niku sing iso ro lek plat kuning liwat ngriki lek plat hitam liwat ngriki niku lak malah kernet sing apal iku ta gak manut eh ya sida ditangkap polisi enek wong berada di awang-awang perjalanan rohani kok gak manut karo menara bandara malah kentekan bahan bakar mledos teng dhuwur lan panjenengan saged terjadi ngoten mulane wali mursyid penuntun pembimbing itu mutlak diperlukan. Siapa itu? Satu, ulama sing mewarisi perilaku Rasulullah. Yang kedua, miturut istilahe napa nggih, kriteria ulama sing iso nuntun murid tumuju dumateng tauhid sejati dumateng Allah menurut kriteria sing dicantumaken wonten ing kitab Ummul Barohin Dasuki. Itu disebutakan karetriani pun minimal wonten tiga nomor sekawan mungkin diurut mau nomor setunggal muayyadun binuril basirah
dia oleh Allah Ta'ala diberi kekuatan, diperkuat dengan kemampuan nuril basirah. Cara saat ini punya indera keenam bisa menembus hatinya sang murid. Ini ku nuril basirah. Nomor dua, zahidun alid dunya. Dia sudah lepas dan beku dingin hatinya terhadap dunia. Sing dingin hatinya loh, ya. Tapi bukan berarti dia gak ngurus dunia. Dia ngurusin dunia, ini hatinya wis dingin terhadap dunia. Delok duit karo delok kertas podo. Cuma dia noto, ini sing duit dia lagi ini, sing kertas dia lagi ini, ngoten tok. Tapi dia nganggep podo, perlu ditoto, ngoten tok mawon. Nomor tiga, ra'ufun. Nomor tiga, ra'ufun bil fuqara wal masakin. Ya mbak, betul-betul punya santun, punya kepedulian yang mendalam terhadap fakir dan miskin. Nomor empat, rahimun bidu'afa'il mu'minin. Dia punya kasih sayang. Apa yang ditonjolkan itu kasih sayang kepada orang mukmin-mukmin yang dhaif. Maksudnya, wong sing dhaif imane, itu dididik, dituntun, sampai imane dadi kuat. Meskipun asale bajingan, kok mbeguru ning gone ndeke, niku imane bajingan sing tipis-tipis niku dituturi, dituntun, gal titik sampai kuat. Meskipun ndeke asale koruptor, kok gelem mbeguru ning ndeke ya dituturi, dituntun. Dadi akhirnya sing mararono iku wong macam-macam. Sedoyo butuh. Dan mereka enggak curiga karena dia sudah zuhud. Ngoten. Beda lek mara ning gone dukun cabul. Sing mara kok wong ayu mertombong malah mati ini. Nek wong bingung, tetepan sugih. Soale ngene kiai sing kiai ji urung zuhud, ya kesempatan. Nek wong sugih niku mungkin direk. Ya ngoten. Niku mboten kena dinot kiai sing model ngoten iki. Ngoten. Dadi lek jenengan sing kepengin duwe komandan sing tenan, jalan. Ampun jalan, berangkat, ampun berangkat. Ketika banyak alternatif, semua baik. Niki apik, iki apik, iki apik, niki sing pundi iki? Ngoten. Iki ae, ngoten. Kiai sing saged dinoten kene niku nggih, nek menurut karakteriane Umul Barohin niku wau. Nomor setunggal, muayyadun binuril basirah. Dia diberi kekuatan oleh Allah nurul basirah. Cahaya mata hati yang bisa menembus lakon atine murid. Oh, muridku iki penyakit iki. Dadi lek penyakit iki tambane iki. Ora kok gebyah ya kabeh dipadakno mboten. Mergi enten sok-sok niku macak mursid iki gebyah ya. Nah, pesene si Ibu Umul Barohin. Saya mana metengene pengamu alif Umul Barohin dipun sebutaken ulama sing model ngene iki setiap wektu ana tapi goleane angel kaya jenis kibrit ahmar. Kibrit ahmar niku belerang merah. Lek ngene kitab kimia niku disebutne belerang merah niku lek dienggo ngekom besi, besi sing asale besi biasa iso berubah dadi emas. Kulit belerang sing ngoten niku kan wangel. Belerang merah niku. Longko banget. Tapi enak. Ulama sing modele diparingi Allah Taala tembus pandang ngerti atine murid, jur dhek ora kedonyan zuhud ane dunya, jur dhek welas karo fakir miskin, jur dhek telaten ngurusi wong mukmin sing dhaif-dhaif. Dunia itu setiap waktu, di setiap tempat ada sebenarnya. Tapi golek ngono ku angel. Tapi senajan angel, oh no. Mulane lek kowe wis nemu, pesene ngene Umul Barohin, lek kowe wis nemu ulama sing model ngene iki, cokoten nganggo untu bram. Maknane cekelen sing tenan aja mbok cul-culno. Meguru kiai sing model ngono ku iso aja ate. Rugi aja ate apa ragu-ragu. Mantep po manut to. Ora-ora lek kowe cilaka. Mergo tanggung jawabe guru sing ngoten niku pun mboten didelok wong, mboten melek dipai dilem wong lan ora wedi dipai do wong, eneke piye tanggung jawab dunya akhirat. Lha sampeyan ngoten enten. Bisa menggoleki.
Ya nek kula omong ning teng mriki ya ora patek apik barang niku lek apik kok iklane elek-elekan ya ora bener ae. Ulama sing kira-kira iso nyelametno donya akhirat terus terus diheber-heberno lewat radio ngoten niku ya kemurane iklan. Barang niku lek mutiara sing larang niku lek dodol lek ndelik-ndelik to malah. Ngoten ora kok terus diiklano ning radio ning TV ngene malah ecek-ecek. Gitu nggih. Lagi nuwun sewu niku kupu-kupu malam niku lek sing murah-murah lek eber-eber teng pertelon teng alun-alun teng ngono kata tapi. Tapi lek sing kira-kira nuwun sewu penghibur wanita penghibur kok sing larang ngoten iku lek tawa ya delek-delek kok. Niku maklare jan dibuat penasaran iki sampean nggih penasaran ben golek kula sampean. Mungkin sampean takok kula nggih. Iku diskusine mboten liwat pengajian niki, diskusine secara pribadi mergo napa? Sing jenenge komandan, nek sampean wis nemu komandan niku wajib manut komandane. Lah niku mboten saged umum. Niku kudu forume forum khusus maknane ngenten pertimbangan-pertimbangan lain sing mungkin antarane kula kalian jenengan mboten padha. Mungkin kula cocok komandone komandane kuwi lah jenengan di komandane kuwi gak cocok. Lah mboten kan jenenge kok kan dewe-dewe. Dewe-dewe. Lah nek cuman niku karitriane teng mriku niku. Jadi lah jenengan pun dua guru, dua seksi sama mantepi sama yakin. Iku guruku, penak niku nentono. Ya tak cerita le. Ade, jawes nyambut gawe, nyambut gawe lemen. Penak. Biasane niki, biasane niku guru sing model nate niku. Pokoknya di sing dikepingini murid, ya kuwi sing dipengen. Biasane ngoten, biasane ngoten. Boleh kira-kira murid ini semaleh, bisa rapatnya udur, malah dikongkon. Biasanya ini. Mereka panjang intinya wong ibadah, ini aku saja lihat diangen-angen wong ibadah, ini aku lah, ben ora cocok karo-karpe ini aku tak jalan. Wong ibadah kabel lah sama tiga kali. Ibadah sholat ini aku lah orang yang cocok karo-karpe sampean. Subuh karo sama lah pengen turu. Ini lah dikongkon tangi, ini ora cocok ke karep. Gitu. Sampai nunggu aku contoh mursyid ya, contohnya mursyid, caranya bimbing tenggene murid, ben murid itu mboten nganggo akale, apalagi tentang menentukan tajrid dan asbabnya tenggi. Wong menentukan soal caranya maca Quran niku mawon, niku sing nentokno kudu guru. Contohnya peristiwane Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar niku nate sholat niku, leh maos Quran, lirih. Mboten enten sing mireng, namung kira-kira umi mboten ta. Lah sing Sayyidina Umar mboten salat, oleh maca Quran dibanterno. Jadi niku kale Kanjeng Nabi Sayyidina Umar didangu. Umar, sampean maca Quran kok dibanter niki piye? Loh, lan nggih, Quran niku lak kalam suci. Quran niku lak dawuh Allah sing suci. Dadi dawuh sing suci niku kula banterne lak bungrungane kabeh. Jadi sing kotor-kotor hilang sedoyo. Ini bener tadi mungkin. Bener. Ya sing kira si Abu Bakar. Ini apa tuh Abu Bakar? Maca Quran lirih men ora nek sing krungu. Lah nggih wong Quran iku barang suci. Lek kula eber-eber kula banter-banterne ngono sing kotor-kotor bareng melok ngrungokno lak ngesakne Qurane dhewe ngoten. Kira-kira sing bener pundi? Nah. Bener kabeh, tapi jadi gak bener kabeh. Selama munculnya pilihan itu tadi, karepe dhewe. Akhirnya terus mudi, Kanjeng Nabi jawab. Umar, kowe lek maca Quran aja banter-banter, sing lirih ae. Abu Bakar, kowe lek maca Quran aja lirih-lirih sing banter. Maknane apa? Ngamal sing bener kuwi duduk ngamal sing nganggo karepmu. Tapi ngamal sing bener iku ngamal sing nganggo karepe nabi. Mboten lho sakjane. Lah niku pancen abot. Wong pancen nafsu niku mesti njaluk bagian niku wau. Nafsu niku selalu njaluk bagian. Lah kok kabeh-kabeh guru lah. Saat kita ngaji soal ini banyak tuduhan, banyak bahwa alam thariqah itu adalah feodalisme terselubung. Lewatan ini ku pak cik marai Islam ni ku mundur mergo nek kiai sing modal tarekah sembarang pak yai
gitu kan? Dan ini orang soal golek maju mundur, mas. Iki golek keselamatan dunia akhirat, enek sing tanggung jawab, nalika sok ning akhirat didangu Allah. Nek kowe sing mbok pikir-pikir soal ning dunia, wong jenenge maju mundur iku kaya sepur sulit ditebak. Sepur iki lho, maju karo mundur bedane napa? Maju karo mundur delok tujuane. Lek tujuane ning Surabaya, berangkate kok Blitar, kok moro ning Malang iku ya maju. Ya berangkate kok Blitar, tujuane Surabaya, lah kok morone ning Tulungagung Trenggalek ya mundur. Tani ngoten. Lah saiki kowe aja kesusu nuduh. Mereka itu maju apa mundur aja kesusu nuduh dhisik. Ayo dipadakno dhisik, tujuane arep ning ndi? Tujuane arep ning ndi? Apa tujuan jubiar dunya? Apa tujuan selamat dunya akhirat? Lah tujuane selamat dunya akhirat, ya manut tuntunane sing duwe dunya akhirat. Sapa tuntunane sing dunya duwe dunya akhirat? Allah. Nah komunikasi karo Allah sulit, mergo Allah Maha Tinggi, Maha Ini. Allah nurunke rasul. Pedomane jelas Quran hadis. Lah guru tarekah, mursyid tarekah itu pada hakikatnya adalah instruktur untuk penyelenggaraan Quran hadis itu. Bukan kok gawe-gawe. Paham lho ya? Jadi njenengan ojo kesusu melu-melu nuduh. Tarekah terjadi kemunduran. Saiki jajal. Apa lek gak melu tarekah terus maju? Nyatane gak melu tarekah malah ruwet bidro tukaran mbek bojone. Nggih to nggih, krana sembarang kalih ditimbang nganggo akal. Lah malah ruwet to nggih, jenenge akal iku anggere wong duwe akal. Akhire akale wong siji-siji tabrakan dewi-dewi. Lah nek duwe mursyid lak penak. Kaya niku wau nuwun sewu sahabat Umar kalih sahabat Abu Bakar lek diterusno lak iso dadi partai. Sing Umar duwe partai banter, sing Abu Bakar partai lirih. Iya lagi, lah tabrakan tuh niku. Usung kita ambil ada Quran, kudu dibantah lah. Mereka, iki barang suci, kudu diumum-umum lah. Sing kotor-kotor ben resik, sing jarang Abu Bakar ora. Quran kudu dilirih lah, mereka barang berharga, jadi abar-abar. Lagi terus, saya gendir terus lagi. Nah ternyata sing penting orang soal pilihan yang itu. Soal maju dan tidak maju itu gak jadi soal. Sing penting bagaimana kamu ketika maju ya selamat, nalika mundur selamat lah ngoten. Nah niku ta sing penting. Islam pada hakikatnya bukan mengajak menang dan kalah. Islam itu ngajak nyelametno. Jenenge mohon aslama yuslimu islaman. Aslama yuslimu islaman. Itu artinya apa? Aktif menyelamatkan. Sapa sing dislametno ya sapa ae sing pengin selamat. Nah, selamat itu bagiannya siapa? Ya, bagiannya siapa-siapa? Sing maju ya tidak selamat, sing mundur tidak selamat. Jadi lah Islam dimana nih? Menang. Ya, terus akhirnya Islam mudun dari ideologi terus tarung terus sama temiku. Kadang-kadang menggilani kunut ngunawe satrunan karo tanggane pirang-pirang puluh tahun. Padahal itu jenenge namung alternatif ibadah. Lagi ngoten. Hubungannya korelasi dengan soal guru dan hubungannya dengan soal asbab lan tajrid. Insya Allah badhe kita terusaken tengene pertemuan sing badhe dugi. Jadi saking pengawasan sing niki kesimpulannya untuk memilih kapan saya asbab dan kapan saya tajrid, sing paling gampang niku lek duwe guru. Nah sapa sing bisa dadi guru? Sing bisa dadi guru siji wong sing duwe sifat khasyatullah wedi teng Allah. Nomor loro menurut kriteriane si Umul Barohim dipundhawuhaken nomor siji wong sing iso dadi guru mursyid iso nuntun murid sing tenan nggih niku wong sing duwe nuril basirah. Nomor loro napa zuhud anid dunya. Nomor telu welas dhateng wong fakir miskin. Nomor sekawan gelem telaten melasi nyantuni wong mukmin sing dhaif-dhaif imane dididik sampai dadi mukmin sing kuat. Lah niki saged dipanggihke. Insya Allah niku saged didadosake komandan sing nuntun lakon rohani kula panjenengan donya ngantos dumugi akhirat. Kula kinten cekap semanten. Moga kita tutup kan donga sesarengan Al-Fatihah. Wow.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tabaraka ala sahabati Rasulillah ya jami'an alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzu bika min ash-sharri kullihi ya man bi yadihi al-khayru kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun wa ij'alna lil-muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifuna wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.